Hai Jagong bareng Kidarmo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumati. Dulur-dulurku ije ono ing edisi ngobrol bareng Kidarmo. Hari ini Kidarmo itu ora dhewean, Dulur. Kidarmo itu lagi ketemu dengan salah satu cek oleh songo. Dukun sing mandi mek telu. Siji dukun bayi. Ya, loro dukun pijet, telu dukun petung. Lek liyane wis gak ngerti lur. Hari ini alhamdulillah saya ketemu dengan dukun bayi. Assalamualaikum Mbak Nini. Salam. Alhamdulillah. Iki ngomong-ngomong jeneng sampean niku lengkape sapa Bu Nini? Nini Setiawati. Nini Setiawati. Nini iku artinya apa sih? Nini iku artinya. Artinya Nini apa? Nini itu berarti salah satu tulisan tinta yang ditorekan menjadi wujud ya. Iku Nini. Ya. Setiawati, orang yang setia tapi wanita. Ya, lek aku setia pria. Ngono Nini Setiawati. Yo, ngene Bu Nini. Ngomong-ngomong, lek ini kan berbicara tentang suatu adat yo. Adat itu kan ono bayi. Bayi ku sadurunge dadi bayi wujud nyata itu kan ono bayi ku di alam kandungan 9 bulan 10 dino. Iku lek gak operasi lho, lek operasi udah ngerti. Jadi itu ada jenis telonan. Muari ngono pitonan. Ya. Telon itu tingkep ae. Telonan ya telonan. Telonan, lek pitonan ya pitu yo, tingkepan. Tingkepan iku pitu rek, ojo kliru. Nah, iku aku sebelum bayi lahir ada telonan dan tingkepan. Meruk kelahiran iku dijenengi abang. Brokoan iku jeneng abang meruk brokoan jeneng. Dibrokoi bayi, dikei jeneng. Muari ngono sepasaran. Mari sepasaran. Selapanan. Mari selapanan. Telonan neh 4 bulan. Oh, iya. 3 bulan 4 weton dari lahirnya. Iku telonan ya Bu ya. Telonan. Iku mari ngono tedak siten pitonan iku ping pirang bulan berarti 8 bulan. 8 bulan. Iku pitonan. Let's go wedhe wis wani mbek wetok wani pacaran iku jenenge sunatan ya Bu ya. Nah, meruk kawin-kawinan rabi kok kawin ngawur. Ya, ngene lur, diskusi pada siang hari ini aku ngene ambek Yunini, tak celuk wong tak pikir kok yuku dhewe. Lek tak celuk Bu terlalu tua. Malih Bu coba jabu pinjal temene asu atau sepatu gembuk tahu. Sing lemu-lemu ayu kekno aku. Nah, sing kuru-kuru tukokno jamu sing elek-elek kekno arek-arek, ompong-ompong kekno wong. Nah, iki rupane ayu tak takonane. Bu Nini, tolong diceritakan mulai wong meteng cetakno mulai 3 wulan ku kudune hitungane berapa apa? Dinone ya apa? Pituan tingkepan ku ya apa? Brokoan lahir selamatane iku apa ae jelasno. Iki kanca-kancaku kabeh iki cek ro. Nah, kepingin ro dulur, ayo tetep dibuka di channelnya Ngobrol Bareng Mbah Darmo. Oke dulurku. Bu Nini, ayo sampean jelasno mulai wong meteng 3 wulan, 7 wulan sampai lahir. Ayo. Kayak selamatane ya Mas. Oh, keselamatane. Rungono rek. Selamatan ibu mengandung itu ada 2. Yang pertama telonan. 4 bulan. Lek telonane berarti 4 bulan wetone ibune apa piye? Bapake. Oh, wetone bapakne. Durung ono rek. Lek telonan itu weton bapake terus ambil pasarane wage. Jarine wong tuwek. Wetone bapakne pasaran wage papat. Jare wong tuwek utuk suwek yo. Lahir cek age-age. Ngono yo. Lho, papat. Lho, papat. Iku Kakang Kawah, Adi-Hari, Pusar ambek Getih. Nah, lanjut ke 7 bulan. 7 bulan, sampe jelasno. 7 bulan. Tingkepan. Nek jare wong Jawa bersih. Dibersihi. Oke. Tingkepan pituan ngono ya. Pituan. Ibu ngandung ku selamatane reno-reno. Apa ae? Nasi, terus rujaan, terus polo pendem, terus waluh putuh,
jerone dikei Oh, gula gula. abang. Iku jenenge walu apa, Nah, Pak? Iku dipecah. Sing mecah ya bapake bayi. Soale bapake bayi sing gawe. Sing mecah iku ya, sing mecah duren. Heeh. Mecah duren. Mari ngono. Iku Jenang abang. iku berarti Jenang blowo. iku lengkap yo opone terus. Terus dikei jeroane sapi. Oh, kambuhan yo lengkap. Oh. Ya, lahirnya ceki jangkep kabeh. Roang jangkep ono kabeh. Iku berarti ngitunge iku kan diarani pituan. Iku ya apa ya termasuk munggah 8 apa ya, Pak? 8. Tapi wong Jawa yo kadang ono sing gawe 6, ono sing Iya. gawe 8. Heeh, sakarepe yo. Sakarepe. 6 iku jare cek ora gunem. Ya. Lambange kiblat gak papat. Ya. Ana lor kidul kulonetan dhuwur nisor. Heeh. Wala wale cek gak kosong. Mau arep lek 8 iku pindu ya, Pak ya. Oh, ngono. Mau lek lahir perocot. Heeh, lahir perocot. Heeh. Iku slametane, Pak. Brokoan bayi. Ya ono jeneng abange arang yo. Jeneng abang gawe jenenge. Jeneng lek urung tadi jeneng ku jenenge jeledrean dulur. Jeneng abang lek- jeneng putih. Putih jeneng kolo. Abang gawe jenenge. Jenenge ngilangi kalane, heeh. Ya, lek selametane ono sing menurut wetone. Sama wetone 13 gawe sego golong 13. 13. Cek gumolong rezekine. Cek gumolong. Lawuane apa iki yo? Lawuane kulupan. Kulupan. Wis dadi Basah-basahan. Oh, jemek-jemekan. Lancam, pulu, Oh. kudus, mie. Ora oleh sego goreng ya. Gak oleh. Sego goreng atine beda. beda. Ati goreng. Iku berarti lek brokoan mang ya. Brokoan, Muari brokoan. sepasaran. Waduh. Cuplak puser. Cuplak Ngenteni puser, yo. Cuplake bayine. Kok diitung. Cuplake dina apa? Iku biasa cuplake pirang dina yo. Ono sing 8, 10, 12. Iku Nek cuplak. paling suwe 12. Saiki cepet-cepet, Mas. Cepet-cepet ya. Mari ngono selapan. 36 hari. Heeh. Selametane maleme. Berarti 35 malam 36. Malam wetone. Oh, iku selapan ya. 8. Ya lur, iku tadi bayi mang 3 wulan sampai pitunan sampai brokoan bayi lahir sepasaran selapan. Awakmu kepingin rumane ceritane mangkong kok ana bayi pitonan. Kepingin roh tetep di channelnya Mbah Darmo. Yo. Kamera 1 2 ya telur wis bapak tetep jagong bareng Bu Nini Setiawati. Nah, konco jagong. Padha dukune lur. Iki dukun bayi, aku dukun manten. Tapi aku gak ngeras manten. Lek ngeras manten aku ora malah dadi arek wedok. Aku iki dadi dukun temu manten, aku dalang panyondro, dalang pangruwat sangkan parang tumati ngelangi balak Sukerto. Awakmu lek ana balak duwe klelip nyeluk aku. Gak kena tak sebut tak kei kompresor. Jos. Bu Nini, iki ngene yuk. Kan wong ku kadang ana sing kate ngene, aku iki kate pitonan. Pitonan sing apa? Cedak siten. Siten atau sinten. Lek sinten iku sampean, siten tanah. Dadi cedak iku mudhun. Turun tanah. Iku mudhun lemah iku ya apa? Apa ngenteni arek mlaku, apa dinane hitungane pirang wulan sampean jelasno, gamblang, terang, trawaca. Trawelo-welo, ayo Bu Nini, ngono. Rungono rek kupingmu rungokno lek dikandani wong tuwa iki jenenge dukun mandi, dukun bayi, gak mandi dipites ndasmu. Lek pitonan 7 bulanan dihitung teko lahire wetone 8. Wetone bayi yo? Wetone bayi. 8 weton. Nah, terus selametan pitonan. Selametane ya reno-reno. Sego jenang abang, jenang bubur merah, bubur putih. Selengkap iku mang yo. Jajan pasar. Terus lek ono sing duwe gunem ya ngekeki sego kuning. Iku terserah lek sego kuning ambek gak popo, gak popo. Gak wajib lek sego kuning. Wajib ya. Wajibe sego putih. Kulupan. Lek kuning kan kabul yo.
wis kinabulkan. dikabulkan. Kinabulan. Berarti sego putih urap-urap, sekul suci, ulam sari, sari-sari ning bumi. Ngono ya. Iku muaro ana proses ngilih citakno blenger ya. Urusane tukang dokter ae ku. Mulai ana dulur tebu ireng, mulai ngono kurungan, jadah tetel, cacahe 7, siraman dan segala macam. Awakmu nyeluk aku. Engko cek padha rezekine. Ngono. Kon ngerti tetel enggak? Awakmu cek gak pinangka pelekat, cek ora pedhot tresnamu ngono. Mari ngono ya bumi. Dadi Jawa iku sakjane ya ruwet ya enggak ya. Dadi ya gampang ya susah ya. Gampang-gampang angel. Mane wong Jawa iku ngene lho, adat Jawa iku iso dike panjang lebar. Panjang saken ibu-ibu. Lebar-lebar saken bapak-bapak. Nah, satu pepatah. Masih ngomong mek titik tapi notok tur lega. Maksudnya jelas, ojo mikir sing elek. Ngomong dawa tapi gak nyantol, ora lega. Ngono ngerti ya, Lur. Dadi sithik omongi akeh isine tandang gawene ben akeh bayarane, akeh rezekine. Wis Bunini matur suwun nedha nrimo. Sami-sami. Lemah teles pangeran sing bales. Muga-muga sampean ginanjar seger kuarasan, sehat, iso paring pitulung. Heeh. Sak nganggae wong urip tu migunani najan ora kanggo akeh ya migunani kanggo tangga tepare. Heeh. Wis hidup dukun bayi, hidup dukun manten. Dukun manten mesti bakal nemu bayi. Bayi lek gedhe goleki dukun manten. Iku slametane diarani metu. Iku urusane bayi ya. Manten urusane mbek aku ya. Metu urusane dukun bayi, manten urusane mbek aku. Lek mati urusane Pak Mudin. Wis dulur, matur nuwun seger waras di channelnya Mbah Darmo. Assalamualaikum, rahayu. Rahayu wilujeng. Wis ayo mangan.